Yo maju. On. Sing metu ngulan, metune ngulan, sing wis. Ayo berikutnya, metune ngulan, buka. Ojo wetan to. Mbak Yu, metune ngulan. Ayo lek, ada cepet lek. Yo, yo. Ayo mau. Ayo nanti muda nek kuwi. Ingkang badhe selajeng penggama proses nggih. Sekandang boten ketinggal. Ya. Yo. Wes. Ayo, ganti. Cukup, matur suwun. Wes, nggih. Pundi? Ape. Yo, berikutnya. Alah. Ada sing koming, Mbak. Momet bocah. Bandung. Iya terus ke. Matur suwun Surakarta. Kok kasih sayangmu? Krisna Jaya, matur suwun. Matur suwun, sambut. Alah salah jalan deh. Yo. Hotel Wilis.
kadikdayanmu. Sardulo, Putra Ponorogo. Wes, satekan yo, Ger. Ngadeg. Yo. Penontonnya mundur. Wes, cukup. Saung, cukup, saung. Senggulan, mundur. Ayo, Jet, terus ke.